sendiri kok kalian piye. Aku akan turun iki Bogor. Ora oleh. Iki wilayah kekuasaanku. Pikiran wilayah RI dong, kabeh berat. Mana? Tak goblok sak balung. Izinkan aku nih. Ora iso. Serahkan dulu pecut itu. Oh. Pecut iki gue iki masku. Ojo kok kowe. Pak Supir masane ora tak saos iki. Tenang. Tak niwangi pecat nyowo. Kok pecut iki ora bakal tak urute. Akan kurampas beserta nyawa kalian. Prajurit mundur. Mundur. Adi jalan. Widi. Tui. Yang kelas 5 sing nang nyandi kabeh. Syuting apa sultan syuting? Bulan. Bulan itu apa? Yang ngendi? Dong biru yang biru. Petung merah. Pak Yudi ini syuting. Tak pikir syuting. Iki delok ini, nyedekoni. Iki Bogor, ning wis ora duwe wis senajan wedok pitek, engko kalenono iki ya, kalenono karo pusaka kono kuwi juru ta juru kancamu sing sikne. Nah, iki kalenono iki. Cek, iki karo kolore. Pecut kuwi kan. Nah, engko nek tak nggo pecutin darani bakal sapi. Jangan nggo pecut jangan model-model. Kek dan minggir kono aku gregetan ro iki kudu wis sapi iki. Nah, jangan terus. Harus seneng wae. Ya. Joget burung tutup wis eneng kewan. Wis timbang nabrak mulih nyang rokok mulih aku.